golek tambahan ganjaran luar biasa. Nyambut gawene wong dipucung ibadah, mati syahid. Man khala ala iyalihi, man sya'a ala iyalihi min khilin, Kanjeng Nabi nek dawuh, fahuwa kal mujahidi fi sabilillah. Wong metu saka omah, pak nyambut gawe sing halal. Fahuwa kal mujahidi fi sabilillah, metune wong lanang mau dicatet kaya dene wong sing perang sabilillah. Mati syahid. Metu ngarit. Bar ngarit jangan mendhuwur godhong nangka. Ya, tapi jawab nek pak mati syahid jawab. Menek godhong nangka. Lah nangka niki nemplek listrik. Godhong iku kayak ngepek godhong nangka setrum ut mati. Satriyaning negari pangembating projo Bapak Kepala Desa adalah perangkatipun ingkang rawuh, ingkang satuhu dahat kinurmatan, Sohibul Hajah, Ibu Suharti, Mirunggan penganten kekalih, penganten lawas, Mbak Fitri kalian Mas Fauzi. Mugiyo pinaringan barokah wahuma umrambah pororawu bapak ibu-ibu jamaah tamu undangan rohimakumullah. Muji syukur alhamdulillah kita lahirakan wonten ngayunan dalam Gusti Allah Ta'ala yang menika kita sedaya pinaringan sehat panjang umur waget kempal mujalasah wajahakan dintukeni undangan wajib inggih menika walimatul arus. Mugiyo kempal kita saged mbekta manfaat barokah donya akhirat. Allahumma ipas. Para rawuh sedaya rahimakumullah. Jenengan sedoyo dipun aturi rawuh dening panjenenganipun Ibu Suharti mboten senes namung kentungaken ngoten Pak nggih. Kita doakan mudah-mudahan muga-muga menapa ingkang dados ajatipun Ibu Suharti dalah penganten kekalih dikabulke dening Gusti Allah Ta'ala wa huma. Amin. Imam Ghazali anggenipun dawuh tujuane wong nikah niku wonten gangsal. Tujuane wong nikah niku ana 5. Tunggal golek ridane Gusti Allah. Iku tujuane wong nikah. Wong niku nek kepengin oleh ridane Gusti Allah ya nikah. Wong niku makhluk ning donya niku ora digawe dening Gusti Allah berjodoh-jodoh. Lah ngentek wong kok ora ana jodone iki piye? Kan ora patek wong niku. Wong dawangan ana jodone. Asih, wong dawangan ki apa ana dawangan kok joget dhewe kan ora ana to. Lah mulane wong ora dibojo. Iki ya wonten tiyang mboten gadah bojo ngono iki. Oh, wonge ya teko. Ya ora ndi bojo ora apa-apa anggere aja nglontenan wae. Nah, tumbas-tumbas kae duweke kok tumbas. Kanjeng Nabi dawuh manaka halila wangka halila istahaqo wilayatawa. Sapa wonge kok nikah krana Gusti Allah, pak geng ibadah, urip niki rak pak geng ibadah, wong nikah niku ibadah. Krana Gusti Allah oleh nikah.
Duwe anak wedok dinikahke ya krana Gusti Allah. Kanjeng Nabi nek dawuh istahaqa wilayatawah, wong mau wajib oleh kawelasane Gusti Allah. Mulane wong niku nek kepengin diwelasi Gusti Allah ya dibojo. Wong kok mbak mikir, ya rasa urip ae. Wong sing apik kan wong sing mikir. Saya akeh mikire iki saya cedhak swargane. Nek wong ora gelem mikir ku ya nemen pokoke. Wong swarga kuwi digawe dening Gusti Allah kanggone wong sing do priyatin urip ning donya do rekoso. Masa wong kok mbak mikir, mbak rekoso. Pun niku setunggal golek ridane Gusti Allah. Mergo nikah niku separo ibadah. Lamun kok jenengan mboten gadah bojo niku sing separo berarti urung kecekel agamane. Separo tok niku. Kae wong iki to e kae. Reti ya. Uripe ora sempurna lho. Ora sempurna uripe 50% tok. Ingkang nomor kalih golek benere nasab. Nikah niku golek benere nasab. Nasab akan kita hasilkan, akan kita dapatkan hanya dengan pernikahan. Tanpa adanya pernikahan maka tidak akan adanya nasab. Wong dundang pak niku ora mergo rabi. Lah saiki duwe anak ora rabi sing pak ngundang pak sapa? Iki putune sapa, iki anake sapa kan karena ada pernikahan. Saiki ngene, duwe anak tanpa ada pernikahan apa cetho iki ndoke sapa kan ora genah. Peteng bola-bali tapi kan ono pakne. Takone pakne sapa? Rame-rame lho sing cetho sapa? Olane jelas ono kartu keluarga, ono RT, ono RW karena ada pernikahan. Nek ora ono nikah ya ora ono RT, ora ono RW, ora ono kartu keluarga. Mula cetho nasabe iki cetho, iki anake sapa, iki putune sapa niku cetho. Awake dhewe iki putrane sapa, putune sapa cetho. Mulane wong niku nek nikah ono kelanjutane, ono keturunan. Ora ngentek pedhot. Terus nek wis nikah awake dhewe iki gawe nasab sing apik senajan nasabe awake dhewe niku mboten apik. Lah dhewe iki anake sapa, mbahne sapa? Didomongke mirang-mirangke wong. Bane dhewe iki ora bener. Sing penting awake dhewe iki gawe nasab sing apik. Quran dawuhke arijalu qawamuna 'ala nisa. Jadilah seorang laki-laki yang bisa dibanggakan oleh keluarga. Dadi yo jejere wong lanang sing apik. Keluargamu iki bangga duwe imam kaya jenengan. Ora wong lanang kok ingah-ingi. Ora tau kerja udu. Ibadahe kendu, kerjane kendu. Niki wong lanang kelas apa wong? Wong lanang sing apik kan ngibadahe kenteng, nyambut gawene yo kenteng. Keluarga ki bangga. Jadilah seorang ayah, jadilah seorang bapak yang anakmu itu bangga dengan kamu. Iki lho ayah tenan. Ayah kok pangingke grebit orang gisi. Jadilah seorang bapak, jadilah seorang suami yang istrimu itu bangga dengan kamu. Dong entek wong wedok kok kecewa duwe bojo koyok jenengan. Iso-iso jenengan ki dibutuhke keluarga. Jenengan wong sing apik kan apabila ada. Apabila ada. Nek ana kuwi tinggal lebani, nek ora ana wong edoke langan. Najan masyarakat ora gelebo, najan masyarakat ora kelangan ketika sampean ora ana, tapi keluarga kan kelangan. Aja ngentek keluarga iki ora kelangan, sampean minggat iki menang ae keluargane. Lah pemene kok masyarakat lagi pak nini dia bro. Ya ora digoleki barang
Mergo ana gunane malah ning omah ki nyumpek-nyumpeki thok. Wonten apa mboten niku? Lah wong lanang kok kaya ngono, ki nilaine Pak Joko saka ndi kuwi? Kawo. Dadi wong sing nalika ana ki nggih nepi, ketika tidak ada ki genjili. Wis urip ora ana wong ge lebo. Ilang ora ana wong ke langan iki maksude piye? Pun golek benere nasa. Sing nomor telune golek tambahan ganjaran. Wong nikah niku ganjarane ngalahke wong sing ora. Senajan wong sing boten nikah niku peteng oleh ibadah. Tapi kalah karo wong sing nikah. Lah nyambut gawe ne wong sing dibujuk ki luar biasa jenengan kok nyambut gawe kangelan mentek ora mikir awak ki wis umur 40 kaya umur 70. Luar biasa ganjarane luar biasa. Dungenge wong duwe bojo karo bojone, dungeng karo bojone iki ngibadah. Lah nek dongeng karo jange ya dosa. Dongeng karo bojo kuwi dongeng tok. Ganjaran ngemek oh. Ngambung waduh serakono ditung ganjaran. Kowe urung nut. Karena sing rada ketet bojo ki golek bojo. Ya nek golek bojo ki men cepet entuk ki sing sesuai karo awake dhewe, wong ki mbok ngilu. Sing diarah kok ayu, sugih, pinter, ngetek modar ya ora nemu. Yo second-second kuwi sing penting isih apik ngono lah. Golek tambahan ganjaran luar biasa. Nyambut gawene wong dibujung ibadah. Mati syahid. Man khala ala iyalihi, man sya'a ala iyalihi min khilin. Kanjeng Nabi nek dawuh, fa huwa kal mujahidi fi sabilillah. Wong metu saka omah, pak nyambut gawe sing halal. Fa huwa kal mujahidi fi sabilillah, metune wong lanang mau dicatet kaya dene wong sing perang sabilillah. Mati syahid. Metu ngarit. Bar ngarit jangan mendhuwur godhong nangka. Ya, tapi jawab nek pak mati syahid jawab. Menek godhong nangka. Lah nangka niki nemplek listrik. Godong itu kayak ngepek godong nongko setrum ut mati sahid mati lagi sahid tapi dijawab godongnya nongko meseran jawab lalu ngepek sak nongko ya ora sahid sangit. Jadi wong ki nek dibojo metu nyambut gawe ki rasa kuatir mati ki aman pokoknya. Matine aman tenan, sahid. Lah nek ora dibucu ning dalan dolan, lali opak dolani begenggae, oh modar oh. Beseng kabeh kowe. Golek tambahan ganjaran. Rong rekate wong sing dibucu ki luwih apik nimbang 70 rekate wong sing ora dibucu. Wong ahli ibadah rak dibucu cetak cetuk cetak cetuk sembayang ngetek atusan rekaat kalah karo sing dibucu rong rekaat. Mulane ana kiai imam masjid imam musala ora dibucu ki ganjarane kalah karo makmume. Aku yang ngerti kene iki ana imam ora dibujuk.